Nabi Musa ku nate lunga mlaku-mlaku terus slenden ning wit dicokot semut sitok. Ya ngeten ceritane. Walhasil Nabi Musa ngalami Nabi Musa napa sinten, tapi rata-rata ulama dari Nabi Musa. Ana banjir gitu terus sing soleh sing dolim kena kabeh. Ana gempa ya kena kabeh. Pokoke anggere ana musibah soleh toleh kena kabeh. Soleh dolim kena kabeh. Nah, bahasa Arabe fusau soleh mbek toleh iki soleh ku apik, toleh ku beling, soleh mbek napa? Toleh. Toleh ku balelo niku napa? Walhasil protes Nabi Musa. Seputi to Gusti. Nak gawe azab ku pilah-pilah dong. Yang dolim kena, yang soleh ndak kena. Jadi proporsional, sing gremeng-gremengan. Bar gremeng keselen slenden ning wit. Walhasil slenden dene dicokot semut sitok. Prangkang cara mriki. Ngamuk sak omah diobong kabeh. Bareng diobong kabeh Nabi Musa takoki pangeran. Ya Musa hala namlatan wahida. Sing nyokot sitok ya sing diobong sitok kok terus kabeh piye. Jawab Nabi, lu jawab toh Gusti. Yo, rasa raja, yo raja jawab saya pokoke ngono, pokoke ngono. Jadi dicokot kerangkang sitok. Diobong kabeh. Jare pangeran, "Sa mestine iku yo sitok wae sing nyokot." Sepanjen Allah gada sunnah, nak ana musibah kena kabeh. Lah kok sing soleh matine dianggap syahid, sing ora soleh dianggap sangit, dianggap dolim. Malane ngendikane pangeran wattaqu fitnatal la tusibannal ladzina zalamu minkum khassa. Sebenarnya ana fitnah ana coba sing saleh lah napa ken. Iki contoh gampang nggih, misale kados nyuwun sewu kados gempa, kados banjir, kados musibah. Kabeh wali rawani ndonga supaya musibah iku ilang. Karena ketika ora ana gempa, misale ora ana banjir, ana wali ndonga, Gusti supaya ndak ada banjir, ndak ada musibah. Masalahnya nek ana musibah sing maksiat yo tenang, sing selingkuh yo tenang, sing dandutan purna yo tenang. Artinya kalau ndak ada musibah yo dadi tenange maksiat. Tapi nek ana musibah terus sing Jumatan yo wedi perkara gempa, sing ngaji yo wedi, sing lagi itikaf yo wedi. Ya, tapi kan satu-satu sing maksiat yo wedi, sing taat yo wedi lah. Nak cara ilmu tasawuf gak masalah wedine wong taat dadekno ngerasa apese terus balik allaja ilallah wa dhannu alla malja'a minallahi illa illah. Sing wong dolim muk muni waduh gak nyebut pangeran. Iki tambah doh kok pangeran mergo muni waduh gak nyebut ya Allah. Sing soleh tambah parek pangeran. Paham nggih? Kamulane aja sithik-sithik ku ana solusine kudu ndonga. Kita ora ora kersane pangeran. Sampeyan delok misale ana kurang udan. Wong soleh bayangno udan digo wudu, masjid piye nek ora ana banyu ora ana nggon wudu. Wong dolim kurang ajar. Banyu digo kolam renang, sedo katokan cekak ora salat. Banyu digo kolam renang. Piye ge jajal? Iku yo merbanyu. Lah nek malaikat mempertimbangkan iku, tak kei banyu digo ora jelas. Tapi nek ora banyu sing soleh ra wudu tenan. Tapi nek banyu akeh sing dolim yo renang tenang misale. Terus kowe takon nek, lalu sikap Tuhan gimana gitu? Loh, malah takon. Senengane kok takon sikap Tuhan. Ya yes, pokoknya hisab iku somben ning akhirat. Agar penggunaane salah dihisab, penggunaane benar gak dihisab. Senengane kok merovokasi. Ora ono. Dan sesuai gak takok. Gusti, kalau hujan kenapa kok di laut juga? Untuk apa hujan jatuh di laut? Ya repot. Sesuai fungsinya apa Gusti hujan yang jatuh di laut? So, akhirnya ilmuwan teliti, walhasil susah di penemuan, tapi piye-piye tetap makso, tetap nopo? Makso. Iya rasa ngono. Pokoknya nak asal ijek ning dunya iku amal soleh wis walese teng akhirat. Mulane agama iki limangkan ayarjuwa wal yaumal akhir. Agama iku ukurane ya wong iman sok ben ngono yaumul. Kok nek ning donya iku padha. Wong sing duha nak sugih ya sugih, sing ora tau duha Cina-Cina sugih nggih. Nggih napa sugih. Wong bedina duha kebodhon ya akeh, sing ora tau duha ra kebodhon akeh. Wong ning donya cek gak jelas disebut watilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Asal cek ning donya iku unda-undi sing saleh mek sing dolim napa? Unda-undi. Lah sampeyan ning akhirat lagi wong saleh iku bertahta tenan.
Ketika wong dolim doning neraka, wong saleh wis pesta widadari macam-macam. Wis golek model piye wae ono. Ah ning donya sing saleh meriang. Milih rawani wedi maksiat, dhuwit ra duwe macam-macam. Wayah sing halal wedi bojo lara, wong saleh ning donya ku lara. Sing halal wedi, sing dosa wedi. Ayo halal wayah gen wedi. Maksiat wedi. Ana sing gelem yo elek. Wah, pokoke wong saleh ning donya ku lara. Saleh. Tapi sampeyan ning akhirat jare widadarine ku pira kan jare? Gak kabare pira? Pira? 70. Wah, akeh. Wah, akeh banget. Mulane bener Salman Al Farisi udah di khalifah. Ini jadi gubernur Basrah zaman riyen ditakoki. Mbah Salman cara saiki ini kan sahabat. Kok mboten syukuran? Sebenarnya anak swarga syukuran. Saiki ora jelas masa depan. Mulane kula nganti saiki jarang syukuran niru Salman Al Farisi. Sebenarnya aku syukuran yen ambus swarga tak udah. Mergo Salman Al Farisi laku-laku diundang ya karima kaumin wong terhormat. Jabe dekne, rene cung tak kandhani. In dakhaltul jannah fa ana karim, wa in dakhaltun nar fa ana laim. Oh, sampeyan nek aku mlebu swarga lagi undang ya karim. Tapi aku sampeyan nak mlebu neraka undang ya laim. Harusnya orang Islam tuh Quran akhirat. Aku mlebu swarga berarti karim, orang terhormat. Mlebu neraka berarti laim. Panggilan iku sampeyan cung, ya tunda sik panggilan iku sampeyan nak mlebu swarga. Nah, wong saiki ku selali akhirat. Suraro akhirat kuwi yang ngerendunya mulya wis mletene ra karuan. Suraro akhirat blas, suraro akhirat. Padahal Nabi nak ngendikan sing diulang-ulang mangka na yu'minu billahi wal yaumil. Jadi kudune sampean ora perlu ngrasa melarat saiki. Melarat tenan nek mlebu neraka iku. Ya ora usah ngrasa sugih-sugih tenan ya nek wis swarga. Ning donya bojo sitok kereng kok ngrasa sugih-sugih apaan. Umpama ayu ya sitok, umpama elek kan ya. Wah, nang swarga. Bojo jare piro? Piro kan? Iku sing Islam biasa kan yo. Lho artinya Nabi Sulaiman dikai 70 ora gelem protes mesti. Gusti zaman di dunia saja punya 1000 masa di surga. Lho iya cara Sulaiman dikai 70 jelas gak gelem kan? Masa Gusti ini surga kelas VIP saat di dunia saja punya 1000 masa di akhirat turun. Wah. Eleng-eleng dawuh Salman Al Farisi, in dakhalul jannah fa ana karim, wa in dakhaltun nar fa ana laim. Mulane kula jare ning donya kula kecelok wong alim mulya lah teng donya nggih biasa mawon. Munjing ben enteni syukuran kula mengke pengarane wis pancen ngoten. Wis ning donya syukuran sak kadare, sementing ora usah utang-utang ya tapi syukuran sak kadare. Misale resepsine ruhin ya ora apa-apa syukuran sak kadare. Tapi nak bojone ayu ora apa-apa gedhen kan. Syukuran ben wong roh kabeh. Istri siapa? Paham ya terus kulinakno wae kula pesen teng jenengan dawuh Allah niku sing halal urip. Ya artine sing urip untuk ridane Allah niku sing uripe ambayina liyahlika man halaka ambayinati wa yahya man hayya napa ambayina. Jadi sing oleh urip untuk ridane Allah sing urip ngerti bukti ayat-ayate pangeran. Piye-piye ning donya kowe digawe urip ben roh ayat-ayate pangeran. Rasul kabeh diutus ya yaslu alaihim ayatika wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmah. Saiki wong urip ora roh ayat-ayate pangeran. Ana udan deres pikirane wah alhamdulillah iso panen. Nek ana udan ora panen. Sakjane nek ke Islam tenan ana udan iku bukti rahmate Allah. Ora ana udan ya bukti digjayane Allah. Ora pikiran pertama iku mesti dagangane. Misalnya ana bakul es kok terus udan, masya Allah mate aku. Wah, ngono. Dadi Allah iku nomor 13 ngono wae. Pokoke nomor 1 iku arep-arep udan ya eling sawahe. Wedi panas ya wedi sawah. Nah cara wong sing ulama tenan iki paling gak ya meskipun ra selalu mikir lah ana udan bukti rahmate Allah. Ana panas bukti dijayane Allah. Mulane jare hikam nak ngandani mata atoka asyhadaka birrah wa mata mana'aka asyhadaka qahrah. Kalau kamu minta dan Allah memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang baik.
Kalau kamu minta dan Allah tidak memberi, Allah ingin menunjukkan bahwa dia zat yang dikjaya dan kamu lemah sehingga tidak bisa ngatur kehendak Allah. Fafikul dan huwa muta'arifun ilaika, di semua ini Allah memperkenalkan zatnya. Iku kue syukur utawa tawadhu. Nak dikei syukur, nak ra dikei tawadhu. Mestine pas ra dikei kan Gusti pancen kula menungso. Pancen gadane jenengan. Mboten jenengan sukani nggih hake jenengan, pancen mboten gadahan kula. Pancen kula dhaif, Gusti kula lemah. Wis Allah sakake dhewe. Wah. Wis ngono ae. Dadi kowe kok ditetir di bojo ayu berarti Allah ngetokno apike. Nek di bojo elek, Allah ngetokno dikjayane. Sampai wong sing duwe selera dipaksa makan yang tidak seleranya. Lha iki ajarane paham ya? Kaya kabeh sing ngaji ning kene di selera makan enak, orang kaya kan. Di selera mobil mewah dipaksa no Pak Ontel. Alhamdulillah. Mergo roh dikjayane Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi mata a'toka asyadaka birroh wa mata mana'aka asyadaka qoh. Kalau Allah memberi kamu, Allah ingin memperkenalkan bahwa dirinya adalah zat yang baik. Kalau sedang tidak memberi, Allah ingin mengenalkan bahwa dirinya adalah zat sing al-jabbarul mutakab. Gak bisa diintervensi, gak bisa diatur, gak bisa dirayu. Kowe kudune bangga, alhamdulillah Gusti, engkau macam zat sing tos, gak kena dirayu, gak kena diintervensi. Kan ya tidak lucu, saya makhluk kok mengintervensi Anda. Nah, nak ngono wali tenan kowe. Jos tenan, parek pangeran tenan. Nek aja ngene-ngene wae, ya ngene-ngene wae, terus ngene makome wis. Ya sing ngene-ngene wae. Tapi tenang ae Bu Swarga fadole apa? Ora usah cilik ati Bu Swarga napa? Fadil wong tira-tirullah dilebokno wae mergo fadole napa? Niku dawe ulama-ulama sampean harus pegang ya Pak. Kula suwun urip niku liyahli kaman halaka am bayyinatin wa yahya man hayya am bayyinah. Lan sebagian ayat nyebut ya ayyuhalladzina amanu stajibu lillahi walir rasul idza ta'akum lima yuhyikum. Allah mbek rasul niku tujuane ngongkon rasul mengajak mereka berpikir yang menjadikan mereka hidup. Mesti hidup kowe urip roh kekuasaane Allah. Lah nek urip trimo nyon sewu bahasa kasare ulai kakal anami balhum adol. Nak udan akeh seneng. Jadi ketek-ketek ra perlu metu ke alas mergo makanan tercukupi. Tapi nak makanan ra tercukupi playon. Terus wong ngamati, kenapa hewan satwa do keluar? Karena di sana ada makanan. Mulane angger wong ra roh pangeran nyebut walladzina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulun an. Wong kafir iku ora tau mikir Allah, pokoke angger seneng ya mangan, nek ora seneng sumpek. Wong Islam ora oleh ngono. Wong Islam misale lagi ra di dhuwit masalah akeh, Gusti cek lemah kula sing kuwasa namung jeneng. Nah, pancen saene kula sugih nggih paringi sugih, nak saene melarat nggih amun lami-lami pokoke jujur. Terus meneh iki mun lami Gusti, wong melarat ku mulai mbah kula. Mulai bapak kula nek ampun lami napa sanget. Nak pun pantes dilarani nggih monggo napa dilarani. Ya ngono ae mun. Tapi nak pantes terus nggih paringi kekuatan terus. Terus hasbunallah wa ni'mal wakil. Ya wis. Delalah diparingi kuat. Ya alhamdulillah. Ngan wis ya. Yo ke cara surveinya malaikat ini melarat kok melimbah bapak cucu. Wah terlatih ini pasti. Ya repot nak ngukure. Wah ini pasti Allah terlatih. Wah ya repot nak ngukure. Mun mau ngandel kula nggih pokoke urip niku wae nggih napa liyahli kaman halaka am bayyinati wa yahya man hayya napa am bayyinah. Mulane kabeh ulama ngarang kitab Dalailun Nubuwah. Nggih kabeh ngarang ulama ngarang ayatullah. Keben wong urip ku bal wa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Sebenarnya nak wong alim ngerti tenan Mas. Jadi yo ngerti tenan. Siklus rezeki ngerti tenan. Tapi wong saiki ana panas panjang ngono wis gue gere ra karuan. Padahal iso wae skenario ne Tuhan Indonesia butuh banyak pembangunan sehingga butuh panas panjang ben stok boto akeh. Yo sing roh sapa? Jadi do seneng bangun. Lah ora tau ana panas ora ana boto bengok-bengok. Angel ngadepi kowe ku angel. Jajal misalnya udan terus kok ibu-ibu bengok-bengok dadi ora iso ngeringno pakaian.
Mau istisqa dilakoni, suwe-suwe ana istibrod ben iki. Dadi suwe-suwe iku ana istiqrar, dadi donga njuk panas, perkarane udan terus. Ben pakaian iso kering. Mulane bener Kanjeng Nabi, jualu istisqa ya rada tersinggung. Ya Rasulullah, jenengan wamen khutbah wae iki lho wong do mati kabeh, kewan-kewan mergo ora ana udan. Lah sekarep piye bi arep? Jenengan njuk udan. Nabi donga langsung. Mulane cara Abu Hanifah istisqa ki pas ngene ku mau langsung donga. Donga udan. Ya nyuwun sewu mbok Nabi tersinggung, mbok ora pokoke Nabi atine apik ngono ae. Tapi udan nganti seminggu. Dadi wau ontane do mati perkara apa-apa? Garing saiki krana katut apa banjir. Morone arep ya Rasulullah halakatil amwal iki mun rusak kabeh gara-gara kebanjiran. Mbok ndonga lereni Kanjeng Nabi terus Allahumma hawalena wala alaina Allahumma ala dzirab wal akam sambil alal audus. Ayo nak sing nantang istisqa ya 2 paket iku nak wani. Lane cara kula ya ana istisqa ya ana ngono ae tau wiling-wilingan nak kowe kawula tau njaluk. Tapi aja dadi profesi, paham nggih? Nah dadi profesi ngene ku wae dadine ngene ku wae. Yes wae jenenge manusa nggih pantes-pantese napa? Pantes-pantese napa? Ya. Tapi siklus iki diatur pangeran. Mungkin saiki ben panas banter ben stok foto akeh kok wayah akeh bangunan wis akeh foto kita ora tau roh apa sing dikersakno napa apa nah ben istisqa wae donga piye-piye kita kawula isane napa ya terus MC-ne kudu ngumumno ketika nanti ndak mandi jangan ngurangi rasa hormat sama Pak Kiai kudu diumumno wah nganti ra diumumno terus digawe ukuran enggak mandi kan sakake kiai ini kan. Jadi diumumno apapun yang terjadi tidak mengurangi rasa hormat sama Pak Kiai. Bagaimanapun hujan tidak itu hak pangeran. Ini namung donga. Nek MC-ne ra ngono ora usah istisqa paham ya sakake napa masa depan napa. Kiai ini. Serana sing nyalami templek darane dongane ngobos kan sakake. Paham ya, terus ceritanya istisqa kayak ngoten niku. Wong nak nuruti kepentingane pas panas yo njaluk udan, pas udan kok ora ono panas yo njaluk panas. Sesuai ngatur pangeran. Yang pas Gusti. Waduh. Sesuai di barbarno ora sesuai. Ya Allah sak minta apa? Pas. Pas ukurane sapa? Paham nggih pas iku. Ukurane napa? Sopo cara semut itu grimes ya wis banjir. Anak semut donga njuk banjir grimes tok wis marai banjir kok grimes iku iso nutup lenge napa semut. Sing dipikir pangeran ra kowe tok kabeh makhluk ngene apa? Mulane salat istisqa kesunatane ngajak kewan ben ukuran pas iku ya cara kewan barang ora cara apa manusa. Feel me like a Hellcat.